kula. Ya mari.
hidup semati jebul kabeh liraku ngapusi nanging aku rumangsane saiki apa to kang tak duweni aku mung narima nasib kang tak tampa muga-muga Gusti paring pangapura. Matur nuwun selaing janji. Wah iya, wah lumayan alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngasuh sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya iki mung gentene kira-kira 5 menit ngguwe 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune punggawa pendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki kaya panjenengan ya wis dalang, ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris wong mobil we ban nganggo serep, dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu wong mangan nganggo kecer kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten, mboten perkara ngoten. Ning tetep napa-napa disyukuri, Mas. Nggih, syukur. Sabab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener lah niki berbicara masalah keperluane dalu niki tasakuran napa to tegese tasakuran, Mas? Mohon dijelaskan Mas Gareng. Lho sampean sing guru sampean kok jelaske kula. Lho niki tulungane kula nyuwun tulung cocok apa ora karo pelajaran sining sekolah. Oke, nggih. Niki otak-atik gathuk. Nggih. Tasakuran empat suku kata tasakuran. Tandanya orang yang beriman tebal. Orang yang beriman tebal jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. La in syakartum la azidanakum bala in kafartum inna adzabil sadid. Nah, napa niku? Sekali merdeka, mboten ngoten. Wong tegese nggih pun kula atur ning ngarep mau sapa sing gelem syukur moko ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti moko siksane Gusti banget nggone lara utawa perih. Tur titikane gampang, Mas. Orang yang beriman tebal dan beriman tipis. Nggih. Yen pun tebal niku pun kula terjemahke wau apapun yang diterima selalu disyukuri. Nggih. Nek yen wong sing imane tipis niku titikane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis yen kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, niku Mas Gareng. Wau werdine tasakuran. Syarate kudu dingerteni wong akeh. Syukuran niku kudu dingerteni wong akeh ora entuk delikan. Nggih. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Yang terakhir anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nanti-nantikan. Luar biasa. Werdine tasakuran. Lah, niki lak loro keperluane tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan, mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo olehku mulang ning SMKI Surakarta. Lho. Wong kari guru bangsane ora iso kok kalimate dawane ora umum. Halal bihalal nu niku hanya ada di Indonesia. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia, tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya. Lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal.
Bila ada yang meminta kepadamu, harus segera kamu maafkan. Nggih. Lal yang terakhir, lalui Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, Nun, panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lare alit-alit ngoten niku Mas. Sing jenenge sedekah napa malah njaluki nggone putrane? oh mboten Mas, Pripun? kula tetep menyediakan. Nggih. Mboten ketang rupiah, rupiah, tetap itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Nah, sampean mboten Mergo ngerti, wong sedekah niku ora lempoh ning malah bakoh. Ngoten niku nggih Mas Gareng. kira-kira. Lho, jenenge disune pirsa tenanan kok. Lah kula nu mboten sami mikir purna-purna, kula Pripun? sedekah lillahi ta'ala. Nggih, Pun luar perkara biasa. itu pahala ya alhamdulillah ora masalah. Sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih Atau untuk niku Mas kalimatnya gini ini bab tetulung to. nggih. Napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak puluhan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selembar godhong gedang. Nah, Nulungi wong susah cukup kanggo sak ucapan. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrapke atimu supaya gelem lan seneng tetulung marang wong liyan. Luar biasa. Nulungi nu luar gampang biasa. ning Nggih. atine karep boten. Nggih. Boten. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Gitu Mas Gareng. Nulung kok mentung apa? Lah niki tulung jenengan jelasne cocok boten kalih kula nek maringi napa meneh pelajaran teng sekolahan. Sing tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho, Sesuk diikrarke. pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Ket mau takon wae. Mbok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Ki Dalang Sarmadi. Asli dalang wis kok dalang endi? Trenggalek, Mas. Trenggalek. Nggih, namung Trenggalek mergo niki trae treng Nggih. Trenggiling. Niki putune Minak Sopal. Lho. Nggih, ya Kok tetulung Trenggiling? ora masuk ke Mahmud. Tetulung aja nganti mentung. Yen Nggih. tetulung ya sing ikhlas Sing aja ikhlas. nganti duwe kekarepan dibalik pitulunganku. Kaya nek bebucal ngoten nika nggih Mas, kaya nek geguwang ngoten nika aja nganti Apa cocok karo pelajaran sing tak tampa di sekolah? aja nganti apa sing diguwang utawa sing diilangke ana ing WC kuwi terus digoleki maneh lho ngono Mas. Nggih. Niki Pak, pripun? Niki mumpung akeh bocah-bocah tiba. Nah. Nika ta mriki kan nyambut gawe ora arisan ngono. Lah nggih, niku warisane pun dipotelke wau kok. Nggih. Niki mumpung sami kepareng lenggah Nggih. sinambi kerantos Mas Bayu pulih bebayunipun. Loh, Mas Bayu sampun mulih bayune. Lah nggih, tegesipun kegiatanipun pulih malih awit nuwun sewu. Sok tenggorokan menika menawi nggen adem menika sok kala mangsa pancen radi kesleo paminipun ngaten menika Mas. Jane kok mburi wis kaya Bayu Aji ya. Wis kok mburi wis kaya Mas Bayu Aji. Nggih. Wah, bareng didepi ngarepe lho Bayu pucet. Kula niku mboten kira mboten nggono kok Mas. Pokoke donga kula masih tetep sehat bagas waras. Nggih. Nek mungkin mung sedelo mawon terus masih iso munggah meneh. Wis Mas, wis waras ki lho. Niki sadurunge ben tambah sehat ben Apa? bagas waras. Menawi kula kepareng nyuwun dipun selawati riyin Mas. Oh, sing asta bareng-bareng napa ijen? Ijen riyin. Sinten? Mas Gareng. Loh, kusik to. Ora. Iki kepethuk pisan kok merintahe nemen. Loh, kula mboten merintah. Kula Mas Bayu sampun paring dawuh. Rumangsaku ki ora bal-balan tok, dalang ya ana cadangane. Mas Bayu sampun paring dawuh. Mas Armadi niku nek kula tak mundur sekedap nuwun sewu Mas Gareng mangke ampun entuk mandhap. Ya aku urung yen tugas belum selesai tetep temriki. Terus panjenengan nyuwun selawatan kersanipun anggenipun ingkang kagungan kersa menika kagungan dalem kagungan damel
menika saged barokah. Sehat lahir batinipun, rezekinipun melimpah. Kula ajeng takon, selawatan niku sing pundi? Padang rembulan. Kene sampean iso mbok nyanyi dhewe. Lah ya engko ora enek bedane antarane ora iso. Ora enek bedane antarane wakil dalang karo Nun Sewu dagelan. Ora ngono to, Mas. Wah, wis jan dalang pocokane njaluk. Lah iya. Sik aku tak nyuwun pirsa karo para penonton. Sik kira-kira nek Mas Gareng niku selawatan setuju napa setuju? Setuju. Lho niku aklamasi Mas. Kowe iki dalang apa provokator? Wong nari kok setuju bater dhewe. Iya jenenge. Piye-piye, Gong? Aku setuju pokoke nek Mas Petruk selawatan. Iki agar selawatan ku ganti kobong tak bacok. Aja aku. Ora iso. Pokoke ora iso kudu. Jenengan gawe kawan dhewe, dider-derke dhewe. Ora iso. Niku kula mboten apal kok. Ora iso kok aja njaluk, aja apal. Ya, bisian. Ning nong. Ora usah nyemak kaya amatir kowe. Ya menehi ancer-ancer. Kowe kene iki ancer-ancer kaya goleki alamat. Peh kene wakilane terus digetaki. Wis ben, wakil kok merintah. Ning ning nong. Ning ayo ning. Padang rembulane tanggal siji. Ya. Jadi tak tunggu. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggon Kor ibu ya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Nabi billah. Padang rembulan tanggal loro. Yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora Yo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Nabi billah. repote dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Nabi billah. Repote yen tadi sinden. Salate wis mesti kopek Sinden asmane Bundar sini. sregep salat lan sregep ngaji. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Nabi billah. Hop sik tak eling-eling. Repote yen dadi dalang Tansah sregep anggone sembahyang dalang asmane Agiyarto. salate wis ganep limo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah
salate yen dadi yoga Salate blas ora ana. apa maneh sing tukang gendang Ora tau salat seneng wedokan. Salatullah salamu. piye Salatullah. lho sampean ki ya ngono kok Mas Apa? tukang kendang ki aja disia-sia jangan disia-sia Lah aku ora nyanyi. lah wong tukang kendang ki kok seneng karo ngrentengi wedokan ki piye wong nyatane iya lho Kali ini dalangnya pro saya. ya ora ngono kok Ya ora, ya wong jenenge wong nyambut gawe iki kala mangsane ya ana lupute, ana keplesete. nggih Umpame kudu kowe sing pinter benerke repote dadi yoga pamane kowe. niki ceritane pun rampung Mas Gareng iki yoga niku genep salate wis genep 5 apa maneh sing tukang Iki tukunen apa repote yen dadi yoga. salate wis genep ping 5 Ya, apa meneh sing tukang ngendang? geleme salat saben dina bar madang lho ngono kuwi Hubungane apa? monggo lagu-lagu Kowe diguyu karo sing mbok ganti. sapa Bayu guyu. wis pokoke ngono Mas Gareng wis iki Wes, sing ya ora apa-apa, ora apa-apa. ayo Wes, dalang bles dalang plus. Waning tenan. Oh, dalang sing kuat mental iki kejaba awakmu ora ana meneh. lah kok saged Oh, lho, pokoke wani kok. nggih jane kula nek napa nuwun sewu umpamane dipeksa-peksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang 15 menit tak dongakne masih ndang waras ndang sehat meneh tenggorokane terus kepareng lenggah kene meneh ning blencong. Anu Mas, jenengmu kuwi sapa? Nun, Jenengmu sapa? nami kula asli Petruk Sarmadi Sabda Utama. Sarmadi. Nggih. Sarmadi sar ki sarape kena. Terus Matine kapan? nek kula mboten kesusu jenengan ajeng dhisik mboten napa-napa. Di Ora itu. Mosok balapan kok mati. aja to Mas. Ora. turun. Ning dengan begini kamu nanti insyaallah ketularan wahyune Mas Bayu. Amin Mas. Kula niku nderek panem wiwit taun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Hah? Ora ana sing takon kok pamer derek. Hoi. Apa? Wakil dalang iki mbok sepelekke. Ora, aku ora nyepelekke wong ora ana wong takon kok kowe Lah ngomong. garep ngomong lho mbok. Ora ngono. Mas, tolong eksekusi Mas. Lu kok ono eksekusi. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Nggih, lah. Niki cocok. nanjake bintang tamune sing kinyis-kinyis. Nggih, niki nah. Rumiyin Loh, Mbak. Rumiyin kapan kuwi? Rumiyin iki kapan? Rumiyin ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen Niren Kake, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, ayo Niken Salindri iki disingkat Nisan. Ayo dok, kene sayang. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula atur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Karena ini disponsori oleh Gareng Bejen. Penyet. Ono gareng penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tindinge kowe ngapa yo? Sasismu kena.
Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah lono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo Kok kaya gurak manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget to Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggih ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja kok ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Eh? Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sih? Jenengan sik, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Ya, Bro. ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibone padha one. Tibone pas. Wah. Pak Dekareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang, kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ayo, kan sayang kepada perempuan, Iya. itu kan baik. Melindungi Dan merawat merawat. serta Menyayangi. ora sayang. Aku aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lah aku goleke musuh aku menyanyi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken, Dalam. ya sabar ya, Nduk. Wong kancane wong darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati. Lek iso rasa dijak omong ya to. Ya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesake nih Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Wah, ora tak saut. Iki tak Tak macane. sing bener ki tak wacane. Ya Ya, wis tolong. wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik, Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggoyo. Kok alah Mas ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo. ora kok sik ki dalang opo bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ya lho. Iya. Wis malah gol to apa kuwi? Sunlet. Ya, Waranggono dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, Pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, Caping Gunung dipun bawani
upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jengleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon yang sarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Peh, Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. gak ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up, 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Kang sehat to, Mas? janur Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh men gak krasa iki. ora kowe dalah kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kowe dalah kok wedi apa? Lah, Mas. dalang wajahe abang kabeh. Ha iya. Wis, Terus mangar-mangar iya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panase. Tegese sikil nek nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono darsine mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Oh, Ulang nggih. nggih. Wong edan. Tapi ya wajib. Kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Out. Kumbang sing dhuwur. Out. Wah, jan luar Ya biasa. perlu mesti diimbui ngono kuwi. Ora gen krasa. Lah ambune lho. Eh? Ambune. Rodok rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur bathek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik Piye, piye? tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu deh Mas. Irungmu wong wis ngerti mambu kok mbok sedot. Ayo. Yang namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Ah iya toh. Iya. Alah kayak damari to Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Kulo Mas kayak damari to Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan ki lho Mas. Ora ngerti wong pucet to Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampal piye? Wah aku ya lali ceket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pangestune nguyuh. jenengan pun mari kok Mas, alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono.
Suarane ora cring-cring-cring, crit-crit-crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Ayo Nah. teko kene anjlok ning kene ayo. Ya. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot ki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Warung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas ya, Mas Bayu. Ya toh, iya, Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Ora tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalang dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Masa ya Mbak Niken. Ora monggo. Lho kok awake didu kok ora masalah ya. Kowe didu karo nikah. Net wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaton. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas. Oh. Mbak Niken, Dalam. sampean gak rumoso tersinggung ngono ya? Kenapa, Mas? Kok di enak-enak nih? Alah wis sampean bene. apa kok di enak-enak nih lho? Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampean iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enak-enak iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita malu. kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapano kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak inggih mboten Non? kaya. Oh glo ngakoni Wong aku kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Telure. Pacitan tung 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 dela baleni mau aku ndak Kan candek ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung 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 drampok. dah ngono ya heeh. Kok kendang kok diampok. Anu pomade parke iso gak Iso. Iso. Ayo. Iso. Oh, sik to. Mbak Niken, Nggih. jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas Opo, Mas? pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong Pargo iki kok iso tekan silat iki gitu. Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargo e. Aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho mau kowe iki njaluk. Aku ki maguyan. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo Yuk. sing apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo. Ane ya rumangsaku wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu kamu juga menari. Oke. Aja mung ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Aa kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek.
Jalang pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parikan mboten? Oh, parikan. Parikan, Mas. Lagi mesti anu Kula ki. nyuwun ngene Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Lah pripun? Iya. Satu parikan dulu. mawon, parikane loro wae, perwakilan. Ayo. Sinten? Yo kabeh. Saka Ora rata piye. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku Mbak kok ngundang Mbak. Mbah. Hah? Wis sudarungan iki. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sajae prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kaya setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nek wong setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyaboyoan. Lah ora putih ora dibayar kok bocah iki. Lho kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedol anu. Lho ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Ora ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Iya. Hei. Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes dulu sing ngendang lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parikan mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Ah. Panas hutan panas aling-aling capi Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. Lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. iki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurku. Ora. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Betul. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas mburine sing kenong kan. Ah, ora sing ngenong, telet titeno tekan omah diparut bojomu lho. Lanjut Mbak Niken. Natian waton sar Ora sah di we suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek, medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Kayak Upin Ipin. Ah. Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ora masalah. Kan wetenge gedhe kok.
Panther biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo, monggo, Mbak Niken ditelaske. Inumane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mesuk kleru tayapaken dipun tayopaken ingkang kepareng beksa panjenenganipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugaring saking Semarang Jawa Tengah. Yuk komplit. Jos Dek jaman
Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Ah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki klasik oke, modern oke. Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Luar biasa. Nggih, tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran lenggah rumiyin. Nggih, Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken suwe Mbak Niken. Utoke sing apik ya mung suwe tok mau lho. Suwe tok mau. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Oh, kok sekedap. Oh, iya. Nggih. Tega betul dikau dengan diriku. Sudah tidak paham dengan puceteng raiku. Oh, nggih. Niki wonten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamret gambare kauget-uget to. Oh iya iki ya kan masuk bintang tamu tak diundang iki. Nah. Kak, kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Ndok Kusuma ayo, Ndek. Nah, saderengipun bintang tamu yang lain, Ya, sing kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget yo. Nganggo lah. Iya, Mas. Nganggo ngosos barang. Kena Kak. Ayo Kak, kowe dibane nesu lho dalake wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Kok Iya, Mas, kali sing Eka. Hah? Jare Eka kok Niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. wis Asik. rene. Wis tekan kene. Wis. Oh iya wis ra sida. Heeh. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak. Aja Pripun? kuwatir engko aku tak paringono. Lho. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono wong. Aku yo mung nderek Mas. ora Hidayat. ketoke ngomong iki halus mlipir tetane ngemis. Lah yo kene nggur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Sing arep Ayo, Nduk. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun pundhut. Gini. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau kategori. jenengan sing pucet to. Hmm. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucat? Lan nandangi sakmono kae kuwi ngendang Ora karo apa-apa, nembang barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Oh ngono. Ketokno kelebihanmu. Ora kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh dadi ki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Iya betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mbak Niken meneh ya Allah. Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya Terus ampun. iya. Oh iya, Eka ding. Eka. Lho, aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe. Eka Mira sumber tak kon budal. Bis po.
Mbak niken. Monggo, Mbak niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan jerniken. Ancen kula kalian nikan kena kembar Sinara Wedi. Sinara Pasir. Ha iya. Ben ngapi yo aku dhewe. Nduk ker apa nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, dudu. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus Lagu lah. niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh, nggih. Beda iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa kah? Boh. Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo kah apa kah? Anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune Spelok po Slendro. Slendro. Tembang kangen ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang- sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundheke niki. Yo. Jenengan sing gocehi. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka Uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka Uget-uget. Irunge mekrok. Dalang apa iblis to jane. Jane pas Ular. wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Oh. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik ora? Ora. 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 Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Yo. Engko dere lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Nah. Ayo. Sing dites suarane kendang. Mano. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok tiga mulai ngendang. Oh ya kendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter. Heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Heeh. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan gas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Eh, Etuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya. Ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. oke. Buktikan. Buktikan. Mas Gareng, Apa? joget. Oh, ya ora kan konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang Apa? sembuh. Nggih. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki Nggih. nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku Ampun. siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas. Mas Bayu sing beksa ngono. Ayo, Nduk. Nggih. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Karo joget, Ijen wis tangane gur loro kok iso malah joget kabeh. sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Bokonge diegolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek. Katresnanku. Joget ka yo. Yo. Ayo joget ka. Ayo ka. Emak Pak. Berdiri. Adek karo ora ya padha ae kok. Oh, joget ka yo. Ya. Ayo ngene ka, ayo ka.
wis ora wis banyu kang temet dadi seksengonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku angin tansah Asik. kalbu Sayang anak, sayang anak. Berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Isi madu. Nggih. Iya. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku Keping- cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten coba jenengan jelaske. Pelajaran meneh to ket mau. Iki lho kendangane yo apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Aja casing-casinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo Ah apik. jogete ora jogete ora. Lon? Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal, ini. Ora piye? Liwat tembang kangen. Aku nitip tresno terus ya bener. Apa pan terus. Nah, ngene iki ajar setruk. Nah, ngono. Terus. Nek pamane iso, nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Wajar setruk. Iya, iya. Mbak Eka terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pasar Madi ngaturaken panuwun Pak Jun. Mau panjenengane tindak doten pondokan to. Ah. Wah, goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Ah. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, Ya, wis, lah mula didhuwurke to. Iya, sesuk bendur. Ya didhuwurke ya. Ngene Dok. malah ngirit kok ya. nyirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan lugu. Iya, iya. Makasih Mbak Eka. Ah sing dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng. Dawa. Masih pun mari dereng. Gosek-gosek. Pokoke sak mudarmu. Ora to. Mas iki ora pirsa nek keringetku wis kembloh kabeh tekan jero. Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas, aku ning sekolahan iki mulang bocah. Ning nek piye sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolahan aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wonge. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kathah Mirsani. Dialesi terus. Nggih, siap. Nah, wis pokoke masih nganti mari. Sapa? Iki sapa? Ganti anu apa kuwi? Aku Sapa? ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prigel Pangayon. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Luro jin nemo luro jin nem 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 nem. Nane Simba. Tutke Mbah. Simba. Prigel. Balungane mok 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 mok. Ayo mok mok. Simba Prigel Pangayon. Monggo rawuh wonten mriki. Pak Prigel iki wayang wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral pisan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral blas gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jegat-jegat. Ayo, Duk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. asmane Mas sapa? Aku lali ya. Sarmidon.
Mak Sarmidun. Nggih. Sugeng dalu Pakde nyun sewu. Nggih. Kowe wah kesempatan. Kowe kowe dalan kondang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Dalang Menika dalang saking Cina to Pakde? Cok saged. Iya kok iso. Sipit. Tak kandhani. Ora kok Cina. Pripun? Ndredeg lho mrene patung nganti ngene terus kan. Kok sipit piye? Ndredeg. Ngantuk jenengan. Kok ngantuk. Ndak itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Saestu. Iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombake ning njaba nek Mbak Prigelayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bayi. Untung iso kaya ngono. Bayi. Gigitane bayi. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit, Hara? Oh ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Kuwi agar kumat nyawur kuwi bocah kuwi. Ha iya. Lho kok la iya lagi. Nggih. Nggih. Mas Sereng borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben egolane sing wah aku ning YouTube nonton Mbak Prigel. Wah! No. Mbok sesuk priksa kowe. Periksa ngopo? Ketoke saya nemen no. Ya jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong, ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nek aku pancen tak luapkan apa eneng nggih Mbak nggih. Iya. Dadi kepethuk wong wedok ayu ngono. Iya ngono kok. Ayo puntune putih. Aku kok malah wedi to Pak Dere Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kaya wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Kuwi nggo nutupi grogi. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok ke nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa Ben to? menutupi grogine Pak Samandiman Sarmadi. nggih. Gerajakane Mas. Oke. Tujuh nggih. Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Adar. Kowe kayane mangan batan kok. Ya Mbak yo. Gerajakan dibawani mboten Mbak? Mau langsung mawon. Ki wis jam 4 kok. Oke, pun. Ya. Yo ndak. Yo, sik Mbak, sik. Masih ngene kok. Nah. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani yang akan susahing ati longgoreng pasiran semburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubyer-ubyeran
Bisik-bisik semayanan matri janji orep biareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli bianyu wangian Rasakan Banyuwangi Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon angenekane angin yang akan susahing ati longgoreng pasiran samburan rare toan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerak sekan bisik-bisik semayanan matri janji orep biareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli bianyu wangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli bianyu wangian luar biasa. matur Mbah nuwun Pak De. Nggih, matur Mugi-mugi nuwun. jenengan sehat selalu nggih. Amin amin ya Allah ya Rabbal Bencing alamin. mayang teng pundi ya? Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. Tanggapan. Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas e kok. Wong Nggih. ki weh Matur nuwun Mbak Prigel. Nggih. hariane pengajar ana SMKI. Oh ngaten nggih. Sekolah menengah karepe Karawitan. apa? Karawitan. Oh, karawitan tak kira karepe Nggih. dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. Jenengan sing mucal anu nggih, gambar. Nun? Gambar. Kok saged? Loh, gambar napa pedalangan jenengan? Pedalangan. Oh, pedalangan. Dalangan, yo pelek, yo slebor. Mbok porok sisan. Lah tukang sepeda kok. Nggih, sehat selalu nggih. Nggih, amin amin. Pak amin. Dalang. Nggih, Terima amin. kasih Pak De Gareng, Sama-sama. panjang umur nggih. Amin, sayangku. Heeh, ya, dan luar biasa. Iki bintang tamu ini sik loro Mas Gareng sing urung berdiri. Urung jumeneng. Oh, akeh jane ini ora apa loro. Iki genti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Duet, Mbak duet. Winong Nawangse. Sih, Ya, ayo disepoti. saiki genti Slendro. Ayo sepoti iki. Mau Slendro ya. Aku pokoke sarmati ra sepot. Ayo. Wong wis slendro gede slendro. Momo cici. Buta-buta galak. Ora. Ngene, cici mo jiro lupat yuk. Ayo Mbak Lintang Kairo munggah panggung karo Mbak Winong Nawangse ye gayeng ge
bengok iso mak nut-nut ngono ya Mas istilah. Ora. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabdotomo. Ya. Kalau dok, kae. Lah nggih. Pripun sugeng ngenjing. Bapakmu Laden. Pak Sarmadi. Sugeng ngenjing Mbak Lintang Kamiro. Nggih. Lho, pripun? Mbak Lintang Kairo. Krunguku mau cameo iki, Pak De. Malah rumah tahu Lintang Kamiro. Mboten nu piyayi ayune kok ngene kok. Madheprane nduk aja disawang aku ndak gumoh. Napa? Aja mbok sawang ndak pengen aku. Anu sama madheprane. Mboten lho Pak, jenengan niku kok uwabeng sak mripate sak kuwabe kok uwabeng itu napa? Kowe rak tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Nggih. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, Tak napa? ajari ngrebabke sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Nggih. Aku ning gurimu. Nggih. Terus tak maju, mundur, maju, mundur. Kayak ndek men rasamu piye kae? Apa niki Pak De? Kae pas tak ajari ngrebab kowe piye? Ya ngoten niku Pak. Kan Ora senut-senut, Pak. Ya ora senut-senut. anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ning saiki wis iso ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh ya Kesupen. radang itu nip nakal. Mbak Lintang sakmenika kelas tunggal nggih. Nggih, sakmenika kelas tunggal. Panjenengan Bapak. kula sih kemutan nalika nderekaken Ki Haji Anom Surata. Kula Nggih. menika penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Wah, Dadi menawi nggih. Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul Nggih. nalika sematep panjenengan tasih kecil. Peh jan walit sak benek lho, Pak. Saiki kok iso wae. Rupane kaya Joro Sado. Dene putih kena abang. Grogi lho Pak De, ngoten niku Pak De. Iya. Demam panggung mesti wonten Pak De. Makane kira demam panggung. Demame kok separuh. Nah, Kok nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. What Song and you song, you singing. Lho piye maksud iki? Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedane apa lho Pak De? Ngoten niku Pak De. Iki jenenge Sarmadi KPL. Apa kuwi? Koplak. Kuwi Sarmadi Koplak. EJ. Apa? IJ. Iya. Ya nang. Heeh, EJ, heeh. Apa nduk lagune nduk? Apa dok? Kedah slendron apa pelok kang? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoke sementing wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling sing jaman leh kumulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cerita-ceritamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lho malah sing ngelingke kowe ngono lho. Heh? Sing ngelingke kowe iki Iya. sik golek lah. Apa nang? Lagune nang? Ninggal katresnan. Dah, cocok seneng aku. Aku iki Dan semangat Pak jenengan Pak. astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhoni dawuh saka Mase kudu tak tetek-tetekne nang. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Ora. Niku ketawise darahe pun tuwinggi ora ini wabang. Soalnya kita berdua itu manis ya, Mbak ya. Sing Enggak, ngerti. Lek. Ayo ayo Nduk, Nduk. Selara kuat tak Nduk. Iya. Lagune apa, Nduk? Ninggal? Ninggal katresnan. Katresnan. Heeh. Mumpung Pandu sing urip. Ha. Iki mau ngene lho, Nong. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem bangun. Engko bengi anak winong. Oh yo cocok iki ya aku yo. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagumu? Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Wah, Iki alhamdulillah. raine kuwi sing nyipta. Heeh. Yo, lagune monggo. Ninggal Katresnan bersama Winong Nawangsi dan Lintang Kairu. Yo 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 yo.
Aja lali pawalingku uga moto kemas janji-janjimu aku kang setia satuku tak enteni kanthi saelingku Mbak Winong, Mbak Lintang. Niki all artis berdiri. Nah, Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All artis itu berarti All semua artis. dong, Pak. Hah? All artis ini semuanya. All artis star tamu. Star Bintang tamu. Ayo, kuwi anu Eka melu sisan ka. Boh, karo Eka sisan. Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki Ayo bangsa Mbak Eka. bangsa dini iki ben nyawang wae, ben oh lagune nyuwun Lestari. Heeh. Oke, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. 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 Kene Dok, Mbak Ayo, Prigel, ayo. Mbak Kumpul, Niken. kumpul. Wah, luar biasa. Iki. Nggih, sampun jumeneng Mas Gareng. Sampun. Mbak Niken, Mbak Niken. di mana di kau? Tes angkat Oh, Mas. ya sik Nah, ngangkat. angkat, tes. Tok. Iki. Dini nyawangnya ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Les. Ayang-ayang ya. Oh. Napa? Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Oh, urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak Niken. Lestari. Nggih. Sing ngengken sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Mas Nggih. Bayu. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani wis abang pucet kongkon. Yuk Lestari all artis bersama Mas Gareng. Saking Semarang. Sangat
Terima kasih, matur nuwun. Alhamdulillah. Mung perkara mimik mlebu cangkeme kok sida geger. Ya wong jenenge kecelakaan, Mas. Saking-sakinge mangan mimik. Nggih, nyuwun ngapunten. Pas lagi bengok kok mimik mlebu cangkem ya. Nggih. Nggih, Mas. Mas Gareng sawetawis ngatur panglipur. Nggih. Kathah lepat Diagung Pangaksami. Ngaten, Mas. Terima kasih Mbak Niken, Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Lintang Kairo. Oh, nggih. Ndonga apa Mas Gareng? Mugi-mugi Bapak Junedi sak keluarga kali sing Lubida Kuda Rencana Saloro tambah rezekine, tambah barokah lan tambah berkah gesanipun wonten ing alam donya menika. Amin. Amin. Terima kasih Mas Gareng. Nggih. Sampai ketemu di lain kesempatan.